Arisan. Umi. Ayo Mi. Ya awal alhamdulillah ketemu bolo. Saya Bareng. bareng. Iya, senang Untung saya naik lo jagate ya gak udan. Biasane ya men iki wis udan. Iya namanya Bu sapa sih iki engko? Bumunaro. Oh iya saya lali aku ya Bu Naro lah cedek ini ya. Kamu Afi mau nyelengit aku apa sama nih dibalekno? Duit sama sing wingi sama cerita aku. Durung, Mi. Walah, Apa, Mi? dia mau utang aku. Cari ini kate digambar sampean. Loh, Utang piro nang sampean? utang 100. Tapi ya gak ono. Isin lek gak bayar. Ngono Gak ono nang omah nyaur utang. Walah. Lah terus utang sampean sakmono iku digawe apa? Utang iya, dhewe nang aku gak sampe gak digambar sampean yo. Yo mbo yo opo? Utang sampean Afi. Iya. Utang sampean. Iya. Utang aku bisa nih. Iya Sama yo kena lah. tambah. Iya, tapi ya wis suwi. Aku lu sampai kesel nage. Walah. Karepe bojoku ngono iki kelasno. Tapi aku Walah. ngono lu mangane KFC McD. Hmm. Postingane wingi sore nang Wahyu Rejo iku. Walah iya ta. Iya. Ya paling ngomong sok duit nanti aku tadi gawe. Ya mbok tapi Tapi yo mbos e. tapi untuk 100 saya bisa kok jadi gawe ngono. Ya Nek mbok lah. posting Romi emang gak ero ta li-aline nek posting Walah. story WA. Ya saya yo, ayo PKK. Sembuh kok pe Ketemu ya ketemu ambek arek. ya. Ketemu.